Ayo po kleru to yang aku omong ngono. Nggih. Monggo langgam setu Mbak Wiwit menyerang anu menapa menika minangka sulihipun Mbak Rosiem matur dhumateng Mas Puji sinawung langgam setuhu. Monggo. Wah, sakjanipun wonten stereonipun wonten menika Pak Amin menika. Stereo ge apa? Sing ngendang Pak Amin, sing ngrebab ya raworene. Eh sapa? Monggo Pak Bupati. Pak patak watu. Pak Bupati iki nanggap. Oh. Nanggap. Rumangsamu. Monggo. Monggo. Aku kang setio satu weti yang nganti saiki kebasanan petang kepapak obor sumunar andi kepang ayo manku aku patung, patung ya lumpuh. Halo, halo, minggir. Oh,
Bapak Ibu monggo. Sembah nuwun Pak Amin sampun berkahi. Nggih, matur sembah nuwun. Kasta kendang. Nggih. Pak Amin minggu ngajeng menawi mboten-mboten acara tindak solo monggo. Ngapa kin? Melu campur sari. Mbahmu adek kaya wong nganggur. Lho Pak Amin dhewe wis sibuk setengah mati kok. Nggih. Nggih. Sembah nuwun. Mbak Wiwit monggo. Matur nuwun, Mbak Yu. Piye Mas Garing? Pun. Mbak Wiwit niku piyayi putri sing boten nganu ngical. Tinggi. Tegese kabeh ngukup. Orang guwak nggih. Oh, boten guwak wong suwa. Pawane entuk. Pawane entuk rupa. Pak Suryan nggih. Ah, Pak Suryan ayu swanten nggih sae. Lah nggih. Ah, wis ya pancen ora kuadrajat. Maksude? Maksude? Ora kuadrajat ngopo? Lho aku kok kin. Aku kebiyen nek ra kuadrajat gir batur wae ning wayang lak batur kok kin. Lah iya. Sing ngelokke sapa? Aku ora ngelokke kowe lho kin wadene kowe krasa ya alhamdulillah. Oh, ora kuadrajat kudune ora entuk aku. Kudune entuk Pak Amin ngono kuwi pejabat. Ora kok kin. Ora mbiyen kok. Asline niku nganu mak cange. Niki asline iki bocah niki iri. Lain nonton bojo kula kula ning ndi-ndi nyetanggapan wong loro sarimbit. Niki angger tanggapan nggih namung tiyang setunggal tok. Ngirit tok kene. Ora masalah ngirit, aku iki ngerti. Aku bojone niku nyuwun pangapunten mak cange, kula niku ora kok ngelek-ngelek kanca ora. Wong kula niki nate tanggapan ten Kendal kula parani ning Semarang. Rereng, ayo mangkat iki jam 5 kula dodok ngenten iki pintu nggon lawange niku. Lah kok dibuka? Niku enten cengunguk ndas loro, Pak. Dhuwur lho. Oh, iki bojone iki. Lah kok sing oh, iki kirike iki. Lho, antarane kirike kali bojone iku malah ayu kirike. Kok iso nilai ayu kirike iki apa kowe jenis kirik juga to? Kok iso ngerti ayu kirike iki lho yen ora kirik lak ora mungkin to, Ken? Kok gak aja-aja kirikku meteng iki perkara kowe. Wong bojo karo kirik kok ayu kirike karo meneh mbok aja ngaya wara. Wong kok senengane buka lawang kok kaya ana jarane. Iya. Kok iya. Menika saking sinoman rukun Sentosa. Agawe Sentosa nggih. Ketua Bapak Lamedi, Bapak Suwarno. Pelindung Bapak Samsiharno. Ngrasakaken caping gunung. Kantor sedaya warga Desa Mangunharjo. Wilujeng midhangetaken. Amin. Niki sing ngasta sinten caping gunung Rama? Inggih menika kathah. Nah, monggo menika wonten bintang tamu kathah Rama. Bintang yeah. Tamu ingkang nyele menika waduh. Nyele lu pisang napa? Kok pisang lenggahipun ketinggal malela katonton. Sini sayang, sini sayang. Lho, Gus kok kaya wis anuh Mas Digen. Oh, biasa ngene. Sinten? Duka. Lho. Digen iso sok srawung. Penalamu yo gur siji tok lho. Sapa? Ponorogo. Aja golek molong. Nggih. Monggo-monggo. Nggih. Wis didak wae HP-ne ora masalah. Wilujeng daru. Nang sewu pecangi. Nggih. Bocah maulus kaya ngene. Santai mawon. Wiwit niku ten Kalimantan pun 6 tahun ra mulih. Menapa njenengan ngoten niku? Santai. Iki yen aku dadi. Boten ngados menapa. Aku dadi Wiwit dikene tak bacok. Ya santai. Pripun Mbak Wiwit panjenengan pirsa Mas Dikin ngrangkul terus niraos panjenengan. Dalem niku
pun boten wonten raos menapa-napa lah wong sak dikene niku pun boten saged napa-napa kok. Terus pundi to Kang Mas niku swantenipun Mbak Wiwit ngaten kok panjenengan menika? Dirungokke diken wis ora iso apa-apa. Aku sing isih apa-apa ya. Dumateng para pamriksa sadèrèngipun nyekar monggo nepangaken Mbak, monggo. Injih ngestakaken dawuh pujangik nyun pangapunten. Ing wekdal menika dalem sowan malih nderek panjenengan pujangik. Alhamdulillah bingah manah kula inggih. Injih dalem pun asih saking Rambi. Mbak Asih saking Rambi. Injih. Alhamdulillah sembah nuwun. Menawi mboten klentu sampun nderek kaping kali. Alah cangkek tuwek iki lalen kok, Mbak. Nggih, nggih. Wis parek kandha urung ati ya. Dados sampean wis nate di nggih Pak Anom ping pindho. Injih, Kang Mas. Nggih. Nggih. Tak loloi watu lho, Mas niki. Lek momong iki piye to? Anu majetipun sareng-sareng panjenengan. Nah, rak ngono ngambel. Pak Anom kuwi ra mungkin ngono. Pak Anom mesti melaluri aku sih. Lha iki lho, kuwi nontono. Angger ngene wis ketok-ketok. Momo pejabat wis jelas ngene iki. Apa? Sak ora-orane ngene iki dedek ngene iki bupati. Lah, camat. Ah, juru kunci. Ah. Loh, juru kunci ki lak njogo bupati mati sewanci-wanci aku sing nandangi. Pon terima-terimaaken Mas Garin. Mbok terima piye wong ora dikirimi kok terima. Panjenengane kok sing sare to dados piantun kok. Ora sare piye, ado omah kok dijarak ngono kuwi. Yen kowe dadi awakmu piye? Menawi kula, wong kula niki sabar kok nggih mboten dadi. Lah ning aku ki lak dadi wong ora iso sabaran to. Tanganmu ki lho tanganmu usaha. Usaha. Ora iso sabaran mak terus mak-mak ngaten lho Mas Dikenji. Paring asma Mbak sinten mau? Mbak Asih. Mbak Asih. Oh, tibake bosok kuping Diken iki. Agar jajar wong ayu delok kupinge dledek. Mangga pangkur caping gunung Mbak Asih. Yasanipun Swargi Mbah Gesang. Ngestakaken dawuh pun copi lho menika pucuk. Mboten napa-napa. Sing penting ini kuwaton. Lah. Kenging menapa to Kang? Bulet taline. Oh, lah semprul. Ngop. Lho, oh, kenapa kok mbok malah mbok antemi? Nyamuk. Nyamuk. Pokoke penyanyi ayu cedak dagelan remuk. Sapa gunung? Apa? Apa kok? Ah, aku akhir-akhir. Pripun Pak Dayadi? Kacang udah bungai. Kere. Kula suwun ing Kang Jingleng cak dikit rumiyin monggo. Nggih. Duduk. Monggo Mbak Yu pun miwiti. Tonton. Saben bengi baru. Ora ngono kuwi iki artinya ini bertanggung jawab atas pekerjaannya. Iya, aku ki dukung kowe, Kin. Bengi iki tenan wis. Ya dituruti ya Mbak Sih, kari piranggongan iki. Panjenengan kok malah nyedakne lho Mas Kang. Mboten nyedakke pangkur lek ya nganggo gonggongan to. Ya. Yen meja Mas Wahyo, beriki Jawa Timuran sampean kek idang dut mas. Yen memajeng ngetak di, entang ngetak di, entang di. Yo, balik nih pak. Yen memajeng mengangkat danau. Bolo kabeh.
bolo kabeh. Unen cah. Kowe miloro aku kanca abdi sing ora trima. Lho beda yen aku sing joget yen delok. Ngene, lungo. Iki wonge jeneng Kompas ki ora sang aku awalat jenenge iki ger. Ku wis ku muni. Kok ya ora muni. Kat wingi kok sing ngiringi aku ya gur demom. Bolo ku jur tukang demung tok siji. Ayo Dik, timbang turure sore, lur-dulur sedaya monggo mriki sami ningali wayang kulit. Ya wayang kulit kok kolek. Wayang kulit. Kulit. Yo lek melek. Nggih. Wah. Dalange Ki Haji Muhammad Sodikin. Dagelane gareng kali. Anam cerata. Ya sak karepmu. Wis kita ora bayarane ra genah dalange kowe iki. Monggo Mbak Yu. Kambing bae. Wato. Ayo jengleng jeng mumpul. Pengen jaluk sithik. Ya kono. Kula tak mapan Mas Bekare. Kembang wae weton. Guno sekarang piye rasane piye sur sur wene oh ya. Piye? Sor. Mau sur, saiki sor saking mareme. Piye, piye, piye? Piye? Tes. Monggo lanjut. Sa umur-umuranku ki anggar ping telu ya kari tek-tek ngene iki ya. Ya kowe iki jenenge ora duwe duga, mosok dinyok-nyokke ngono kuwi. Loh, aku lak manut kendange to, Kin. Lah iya. Lah ya dikendangi ngono jogete piye? Lah ya dinyok-nyokne ning nganggo apa jenenge budaya sing apik waktu dingene ora usah. Lah joget aku kok budaya kon melu. Budaya melu Pak Daya. Maksud iki waktu tung-tung iki madhepe rono. Nothing, nothing, nothing. Loh. Hey. Sing didepke ora mung raine tok. Saikine ya madhepe rono. Eh, maneman gawene angel kok ki. Nanu. Nanu. Gari-gari. Anas. Oh. Tiang.
cekem to Mas. Mengke tek meleh, Pak. Ora. Ya, sip. Nadian ora kabeh ning rada banter. Ya. Tibane demung tok. Monggo, parikan. Saking Bu Yati ingkang kiwa piyambak monggo. Nggih. Meet in Blora. Tuku saron. Tuku saron. Neng Purwantara. Neng Purwantara. Yen kesuwen. Terus? Rasane loro. Yen keseran Pak. Loro. Nggih. Monggo lanjut. Bu Siati. Ki mau ora bali. Tuku sarung ya kudune ong. Tukus. Yang keseron yang keseron. Oh, yang keseron. Saron, oh. Yang keseron. Monggo Mbak Rosyati, monggo. Nanu nanu. Tuku tahu. Tuku tahu. Golawuh ketan. Terus? Weruh wong ayu. Mas gareng kelametan. Ayo, bocah ra tau ngerti wong ayu, ngerti wong ayu yang ngono kuwi. Monggo butar sini. Selera kok. Nanu nanu. Arem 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 kecemplung timbo terus ora marem yen ora ombo dar pripun apa kuwi wong ngangop muga-muga aja bali le ngangop ati kaya sekolah serenggi dadi cekalen mangga Mbak Setiawati. Liane ngapal kese, nah dinjen. Nanu nanu. Tuku brambang. Tuku brambang. Dicampur pelem. Pur pelem terus. Yen ora abang. Ora marem. Apa kuwi? Kerokan. Oh kerokan. Tak kira wong ceki. Ku tak pateni iki rek. Ceki yen itu abang lak marem to Pak. Wondone kertu ndelalah. Kula mboten ngertos ceki. Oh alah reng, reng gawean lawas atuk baleni. Anyar Pak nembe iso kok. Lek ora abang ora marem tibane mau wong kerian. Kerian. Lah kowe sing dikeriki ora iso abang. Ireng getine wis ireng ngono kae dilokas modar ngono kuwi. Lah aku lak ketularan getihmu to, Kin. Oh sing kotor getih. Monggo Dik, Mbak Pahmiyatin. Mbak Pahmiyatin. Piye kok sajake enek kenangan kok hau-hau. Piye? Sip. Masalahe. Sip. Sip piye? Terus? Aku ya skru informasinya orang. Aku ya skru. Ayo. Nanu nanu. Ana tekek. Wah, wis iki. Terus? Mangani geplek. Terus? Ketoke mletek. Nanging ora suwek. Keboso eki apa kuwi? Sengingil enjing ngoten iki lho. Oh, sengingil enjing. Anek mendung apa ya, Ro? Ya iya. Apa ya mletek? Bahasa yang guyu. Mangga meet in Medion. Medion. Mbak Endang Sulastri. No, no, no. Tuku jarik. Tuku jarik. Neng pasar nglegok. Pasar nglegok terus. Gone ndelik. Ngentekne bengkok. Nek iki aku ora takon wong kabeh do mudeng kok iki. Ya ya ya. Mbak, Mbak. Lho ampun leru tampi lho. Lah napa niku tep? Aniku tibane. Tiang main niku. Nggih. Tiang main niku lak ngentekne napa-napa to? Duk, duk. Oh, main blak-blakan ya entuk kok. Kariwani karo polisi apa ora? Kok gone ndelik kok. Iya. Blak-blakan ya gelem, ndelik ya gelem. Kowe waktu ketangkep kae pas blak-blakan apa Pak ndelik? Kae malah bareng-bareng kok, Kin. Karo sapa? Ya karo sing nangkep aku. Ayo iki. Mbak Yudikin Putri, ayo. Ayo oke. Tak kaya apalan batu licin. Terus? Gon Kalimantan yang cak dikin saiki edan. Ojo, ojo gugu.
anu apalamu dhewe sing iso menggugah semangat seorang laki-laki. Weh lah iki. Maju tak gentar. Maju tak gentar. Maksudnya harkat dan martabat suami itu dijunjung, jangan dijatuhkan. Oh, maju tak gentar. Maju tak gentar ambil lah yang bayar. Ayo, Mbak. Cangkrik. Alah, biar. Piye? Ora ngangkat to kowe urung-urung wis dene jangkrik kok. Sene tutuke le, nek tutuke le. Oh, tukune. Jangkrik. Temumpang tampah. Terus? Ah. Bacot tak selentik. Ha kok malah pejah. Nek iki pengalaman pribadi. Bang, aku waktu kuwi urung siap. Nana, monggo Mbak Asih. Panas sudah ngaleng-ngaleng, capek mau ndelik ngentake bengkok iki seme sing ngentake bengkok. Wah, ya jan. Sing nganti tekan sikil tungkae lho kene piye? Kaya kowe kene. Kaya aku kepiye? Meletek. Jenengan kok sia-sia dipersani to sing genah. Meletek apa ora? Wong mok moto lek moto kira ya kowe iki. Iso to. Wong tungkak api ya, Bu ya. Lanjut to, Mas. Kados ngaten lho, Kang Mas. Kurang apik piye? Apik. Wit, deloken bojomu cluthak, wit. Ya, aku iki membuktikan. Buktike tungkae gone iso ora bukae tekan kene iki lho. Mas Gareng. Apa? Lah nggih ngoten iki nyacak dhek niku nggih cluthak ngoten iki. Ah, wis. Allah. Wong kuwi dhisik tak cluthak ya maaf. Oh ya, mapan wong pas kuwi wiwit mendem kok. Oh ya ora. Mas Gareng. Engkang sareh Mbak Wiwit. Aku ya wis bengok-bengok ngono kok. Lah mbiyen kan aku entuk cadiken kuwi mergo aku diperkosa to. Jan kurang ajak. Bengokmu piye bengok? Lho kula bengok-bengok lho kula njaluk tulung. Hansip, tulung. Hansip. Al fitnatun asaddu minal qatl. Lah pripun? Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Kowe ora ngomong hansip ora ngomong ngono. Ora nganggo han. Terus? Sip. Aku biyen bojoku ya ngono lho. Lho piye? Ya waktu nganu ku ya bengok-bengok. Hansip, aku ya omong, aku ku ya hansip. Oke. Dadi aman. Aman to, wong sing diundang hansip kok. Natyan wadon sarepa lana. Ya iya. Suarane sik apa aku mumbul sik? Ya mumbul sik atas ditibani kono. Nanu. Inumane banyu bane lah ngopo ketok gelo mau jane ya wis tak tundeng bareng Mas Bayu tuk wis nyep tanpa der. Wong mumae ngegongke ini ora masalah wong sing nyembang wong ayu kok diapa-apakno tetep enak. Monggo langgamipun gonggo mina dipun jogeti monggo Mas. Dek jaman perjuwa. Oh, ngerti.
sembah nuwun Mbak Asih sami pareng ngaturaken saking Gunung Yasan Swargi Mbah Gesang. Inji. Monggo pinarak lenggah malih Mbak Asih. Perlu dalem teraken, Mbak. Terke ning ndi? Ya ning pinarakan. Oh iso mlaku dhewe tak terke ngopo. Nomor HP Mas Gareng, Mas Dikin. Nggih. Mboyo aja seru-seru dik. Semangat, Pak. Oh inji. Pamundhut lagu mangki dipun tamu nggih gara-gara malih nggih, Mas. Inji Rama. Nggih, lakune sing adol, lakune sing dawa. Inji. Ing wekasan pekareman kula monggo. Sinom nyamat dening Mbak Endang Sulastri saking Medion. Monggo pun aturaken. Semangga. Ocon dadak neko-neko sing ana rampung no disik cawerna-werna Surabaya kampung kaliasin Nganjuk kertasana nembung jaluk sing susila nganggo tata krama Kuku sing dupa kumalon ngening kentiasa ngabake kawengku sagung jajahan pong nanging sanget angiki bisa ngereksi kaneka putra kang hanjok saking wiyati
ing tahni palwoko sikeng kuno tahono leno ong cotra trineng rono tumingal hacampo samiwa medali lir kakrit wileting kondo dayuang kong mengun sang niti benjang sangat si mici latinyong taliwos kutha Surawiloga kaya buta singa wrekil ong pasti jonggo tendanya mengembek boyo lah taman sing kuni sampean medal jawi kula nyun werti lo
kados pun dianggen sampeyan temu Kyai Semar Munangsal damel nopo dereng men. Kula dursasana wonten dawuh. Sing nyuwun kabar cukup kuwi dhewe wae merga kowe kuwi Kurawa kang metu panenggak. Wis bisa makili rembuke kabeh sedulurku dursasana. Nggih, Man. Ngene, Ngger. Aku perintah marang kowe sak adimu kabeh petruk kae cekelen. Bandanen tangane srimpungen sikile jejelana gombal cangkem tak tutukane watu ndase. Mangke kriyen, Man. Petruk niku dosane napa kok dawuh mejahi? Dosane ngungkul-ngkuli Dursasana. Dheweke wani nyelekutak nyang aku. Aku isin banget dionek-onekke Petruk nganti tek amek kurang golek oleh mblejeti aku. Pancen kurang ajar Petruk. Ora ngerti paman ki sapa. Pati yang ratu kok dionek-onekke apa wis rangkep nyawane wong edan Petruk. Ampun kuatos, Man. Yen pancen Petruk gegeden sirah, mengke kula ki ambak sing ajeng ngajar Petruk. Inggih paman. Paman cekap lenggah sekeca mangke kula ingkang badhe nyuwanaken bangkenipun Petruk katur paman Pati. Inggih paman. Mangke keng putra pun Jayadrata ing sagah. Mejaipun Petruk. Syukur ngger, syukur. Mongkok atiku bareng aku kurungu kesaguhanmu kabeh. Ya ngono kuwi jejering anak sing bisa mikul dhuwur mendem jero nyang wong tuwa. Dadi ora ilang olehke golek-goleke kamukten kanggo kowe kabeh. Nyatane bareng kepengkok ing Pancabaya ubayamu ora mblenjani. Durmagati. Kula, Om. Kowe sing durung mertelakake kesaguhanmu piye? Kowe rak ya saguh ta? Kaya sedulurmu mau ta? Maaf nggih, Om. Kalau saya lain dengan apa yang sudah diutarakan oleh saudara-saudara saya tadi. Bedane piye? Menawi kula, segala persoalan itu harus dicari akar permasalahannya dulu. Sakniki kula ajengi takon. Arep takon apa? Apa sebabnya kok Petruk sampai mencaci maki pada Om Sengkuni? Masalahnya begini, Om. Tidak mungkin Petruk berani sama Anda jikalau bukan Anda yang memulai lebih dulu. Dirmogati. Terus mesti Man. Ngene. Sebabe Kakang Semar arep tak boyong nyang Ngestina dadak arep taren karo anak-anake dhisik. Aku terus ngandani Kakang Semar rasah dadak taren karo anak-anakmu. Tekan ngendi penemune wong anak-anakmu kuwi kere keluwen kabeh. Petruk krungu kandhaku ngono ki njur srek atine terus ngonek-onekke aku. Wo, la niku napa masalahe, Om? Mboten aneh yang sampeyan diunek-unekke Petruk, lawan sing marahi sampeyan dhewe ngoten kok, Lik. Kedahe sampeyan niku eling. Wong nandur bakal ngunduh utang niku bakal nyaur. Lah wong didaki harga dirine ngoten sapa sing ora srek nggih to. Sampeyan jangan lupa tembung aja dumeh nggih, Om. Aja dumeh lagi kuwasa terus panguwasa kinarya gada. Karo wong desa sing uripe rekoso mangan durung krasa nyambut gawe kudu rasa isih dipesesa. Wah, niku malah nambahi dosa lho, Lik. Tenan niku. Ampun to lama inti yang lah mbok cacing to didak nggih mesti mogel to, Om. Mila niki dados pelajaran sampeyan nggih, Om. Kudu eling derajat pangkat iso minggat bondo donya iso lunga. Kali melih jarak kok Petruk napa sampeyan menang kali Petruk. Cobi mang pikir, Om. Petruk niku punakawane Janaka. Janaka mlebu ngalas, Petruk melu mlebu ngalas. Janaka tapa, Petruk melok mboten mangan. Mila kala mangsane Petruk metu dayane, buktine Petruk mpun tau dadi ratu. Napa sampeyan mpun? Alah. Dereng, Om. Orang ngono kowe iki dibeseli pira karo Petruk kok? Oleh mu ngewak-ewakke banget-banget nemen oleh ngewangi Petruk. Oh, mengkirian, Om. Bukan watak saya menerima sogok dari siapapun. Kula namung ngaturaken witing klapa sak lugune wong nyatane Petruk nggih disenengi wong akeh kok, Lik. Buktine apa? Loh, sampeyan saged pirsani piyambak. Bisa melihat setiap rumah. Nggih to? Oke, sing nemplekke gambar Petruk timbang gambar Sengkuni. Niku tenan. Gambar sampeyan templeke ten jeding niku pun paling dhuwur. Niku kepepet niku. Mbah, bakune sapa sing ora rujuk karo aku? Ora melu ora apa-apa.
Baliyo Nyangestina kono. Suwatama kula wonten dawuh paman. Mara kowe metu njaba perintah para wadya gawan saka Ngastina ngrangket Pitruk nang istagen dawuh paman. Kumrekang bala lumaris. Budaling prawadya bala Tina Nasri kekamane saking kang bala kuswa Prabu Sananira pranyata asri tinulu Pindha panjraheng Gustita Kalamun Cinandra Panyayah Maesa Kurta
sumyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru hatoto tanjaru ang teni romet parana ang tuwaja menyemang pending ungkung riseng aswatamo kang mi nongko cucu ing prawadya bala ing patobat urumang saiku wong urip kok kebak temen marang pacoban. Jebul bener dawe para winasih sing wis tau tak rungokke. Wong sugih apa wong miskin kabeh gak luput saka cobaning pangeran. Wong sugih nek kuwat cobane ya saya gedhekke amal jariyae. Kosok baline wong sugih sing ora kuwat cobane ya malah gedhekke angkara murkane. Wis sugih kurang sugih, wis ana kurang ana, karepe jagat karep diemperi yae. Semono uga wong miskin. Wong melarat sing kuwat cobane batine ya terus ndonga nyuwun marang pangeran diparingana kesabaran. Kababaring lair ora kendhat oleh usaha bisane meningkat penguripane. Ning kosok baline wong miskin sing ora kuwat cobane lah terus ngerampok, begal, ngecu, maling, nyopet lan sak panunggalane. Tuladane kaya sengkuni kae. Sengkuni kaya wong sugih sing ora kuwat cobane. Mula cak-cakne terus adigang adigung adiguna. Kentel banget arogansine suman kae. Karo wong cilik ora duwe rasa welas blas, kepara malah ngidak-idak harga diri. Wis dadi TKTP truk, tinimbang mati mlumah, alung mati bergagah. Ben angel sisan sing buntel. Aku ngerti, Sengkuni mesti ngirapke Kurawa, engke patih jireh. Neng aku ya ora wedi. Wis tak tekate aku mbela harga diriku kok. Nek perlu nyawa tata wani. Tinimbang sepaneng tak nembang sik dinggo ngilangi stres. Hana kidung rumeksa ing wengi teguh hayu luput ing lara luput bilahi kabeh jem setan datan purun paneluhan tan ana wani miwah panggawe ala gunane wong luput geni atemahan tirta maling adoh tan ana nyaket mring mami guna duduk pansirna. Nyatlah ngening kalang nyewan aglar bantamu karang loh, berdepan leng-leng ing driya mangu mangun kung kanduhan rimang
lirlino tanpa kaning ing aja kaget Petruk aku sing teko penemban pegawanan omen sami wilujeng rawuhipun lo iya Petruk selamat teng aku ora ana sawiji apa nuwun sewu penemban penemban saking tindak pundi aku saka praja Ndwarawati nenggani gerai sinun Prabu Kresna wusana aku darbirigen bakal nyorowi deake gerai sinun Prabu Kresna marang wong atuamu Kiai Semar mula aku banjur teko kene iki Petruk wah inggih penemban matur sembah nuwun dene penemban saged ngangkat derajatipun Bapak Semar kanthi bandhitipun pitados ngusadani roganipun sinun Prabu Kresna Petruk kula penemban wiwit aku teko terus ngulati polatanmu kok ora pati padhang kuwi ning apa tobat lah ya wong bola bali pendhita ki nek wis buntas kawruwe ora aneh yen pirsa sadurunge winarah nggih penemban mila peteng polatan kula niku merga kowe lagi merihatinake Kiai Semar sing arep dipateni Kurawa lumantar kongkonane ora yo ngono to nggih niku penemban sampeyan ki wis pirsa kaya tak dangu to ya nggih leres niki wau sengkuni dumugi ngriki mbeta pendhita namine Begawan Diwarudra tata gelar badhe mboyong bapak dateng Ngastina kacaryos ajeng dimulyakke uripe ning ati kula pun krasa nek bapak mesti ajeng diarah sedani mila sareng sengkuni ngelek-elek kula gentos sengkuni kula blejeti wadine lha kok pendhita gawane sengkuni wau nesu kula njur dilarak medhang riki penemban mila kula suwun keparenga penemban sumingkir saking ngriki sabab ngriki ajeng enten perang gegempuran Petruk melawan Kurawa sak antek-anteke mengke nek sampeyan kedangon enten ngriki kena tumbake Kurawa mboten wurung malah kula tombok nambake sampeyan wong kocluk ki ndelalah lho pripun takon malah guyu ora ngono mokal totruk nek kowe ora kelingan aku iki sapa ala tanpa rupa aku iki mantan Gembong Swelogiri senopatine sinuwun Prabu Rama aja to sing mung Kurawa tak wedenono buta ngalengka sing sak gunung-gunung wae kelakon tak babati kabeh nggih niku rak kriyen nggih kula mboten maido lha niki sampean wis sepuh nggih to mila penemban menawi paduka badhe sabiyantu dateng ngrungsa kawilujenganipun Bapak Semar monggo mboten napa-napa ya mbok menawa sisaning kekuatan kuwi iki isih bisa dienggo mbuktekke aku isih lumayan mula tinimbang kowe kokean cerewet maido karo aku alung kowe saiki kono maju Sumbarana yen perlu Kurawa kon ngebyuk bareng halah kok ngebyuk tenan sampeyan lunga ora aku ana mburimu saestu iya tenan lho niki iya bumi kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing sang maweh gandrung bocah iki sabarang katulu ukir moyak maing malah nyampluki kancane duduk karepe dhewe aja mung maju jen ayo sengkuni sak balane Kurawa ngebyuk kabeh oi sik wajok semelang aku neng kene nggih pun to aku tiwas tak sumbari menek wit golek buah engko badut remuk no kene pun nggih ya maju sengkuni maju ae sengkuni ayo Kurawa ngebyoren Kurawa ayo wah sikro tancut gumregut ngembat watang raboso mungsu sangkep
cocok antaran bau sayakti kong dingolino prapteng lampus sirno madyaning palugon ing waduh metengkreng wong edan Petruk iki wong kocluk Surtayu iki waduh ora ngejeni alah ora dosa balane sengkune kon ngejeni apane Petruk ana apa aja kowe dadak ngalang-alangi aku bakal mboyong Kyai Semar Anaprajo Ngastina arep tak mulyakke uripe yen bapakmu mulya ora urung kowe ya melu mangan kamulyane wong tuamu. Surtayu kowe ora sandadak nganggo tembung manis tata gelar kowe arep mulyake Bapak Semar ning ora urung Bapak Semar otot mateni ya ngono apa ora saiki ngene wae kowe kena mboyong Bapak Semar gumlundung sinae Petruk piye balenono balenono kowe kena mboyong Bapak Semar yen wis gumlundung sinae Petruk welah dalah kowe jarak perkara karo aku wani apa piye mentas lo guru anyar anu wani anu iya sih anyar sih kebul-kebul yen mati kowe pancen serep nyawamu ayo maju Surtayu tau tate bedahku tomboyong putri wong bacang kemi bang maju Arat nyampluk rai. Wong gawa tukang kepruk. Mula kok kemakin ora jamak Petruk. Endi Petruk? Dadi tanggung jawabku. Wah. HALT!